Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsah. Wa man la yarghabu, wa man te sapa yarghabu gedeng sapa man. Ela yarghabu diksi ora gedeng sapa man. Di man ini istifham bi makna nafi. Kados man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi istifham bi makna nafi. Ora ana sing gedeng saka millah Ibrahim kecuali illa man kecuali wong safiha kang bodoni sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Kecuali wong sing bodho jahila annaha makhluqatun lillah. Tegese bodho sapa man annaha sak temene nafsu iku makhluqatun den gawe lillah. Digawe krana Allah yajibu alaiha wajib ing atase nafsu apa ibadatu nyembah ing Allah. Awis takhaffa biha. Utawa nyepelekno sapa wong biha kelawan nafsu wamtahana halan gawe ino sapa man ing nafsu. Walaqad istofaina lan teman-teman milih ingsun ing Ibrahim ikhtarnahu fid dunya ing dalem dunya. Tapi lebih risalati kelawan kautus wal khullati lan kekasih. Sing untuk status kautus lan kekasih. Wa inna bulan saat temen Ibrahim fil akhirat di dalam akhirat lamina sholihin termasuk omong sing soleh. Wadkur Idz qala semangsane dawuh lahu maring Ibrahim sapa Rabbu pangeran Ibrahim aslim nyerao sira. Qala mongko dawuh sapa Ibrahim aslamtu li rabbil alamin nyerahno ingsun ning rabbil alamin. Wa solan maksiatno biha lan millah sapa Ibrahim maksiatno bani ing anak turune Ibrahim. Wa Yaqub lan yo maksiatno sapa Nabi Yakub banihi. Jadi Nabi Ibrahim maksiatno Nabi Yakub maksud. Qala dawuh sapa Ibrahim ya bani yahe pira-pira anak ingsun. Inna wa satuna wa bani yahe jamaah. Inna wa satuna wa ta'ala iku istofa milih sapa wa lakum maring sira kabeh adina ing iki agama dinal Islam. Fala tamutanna mongko aja mati temen sira illa wa antum kecuali utawi sira kabeh muslimuna Islam kabeh. Ampun temono to sira kabeh iku syuhada nyekseni sira kabeh huduron id hadra ing dalem nalikane hadir Yakub ing Nabi Yakub wal mautu mati. Iskola semangsane dawuh sapa Nabi Yakub li bani maring anak-anak Yakub. Iki kula waca aswatu dulu. Fala tamutunna mongko aja mati temen sira illa wa antum muslimun kecuali kowe dalam keadaan Islam. Nahyun utawi ikilah dawuh wa ta'ala nahyun pencegahan antar Islam sing ninggal Islam. Wa amrun lan perintah ditabat lan tetep alih ing atase Islam ila musadafatil maut tumuka maring nyambut kematian. Musadafa maknane niku metuki, musadafa metuki kematian. Wala maqala semangsane ngucap sapa al Yahudi. Mau kula bulan balen iki ayat Madaniyah. Jadi konteknya Yahudi Nasrani. Wala maqala semangsane ngucap sapa Yahudi li Nabi maring Nabi. Ngucape ngene, alas ta ta'lam. Ana ta ora ngerti sira Muhammad, ana Yakub setene Yakub yauma mate ing dinane mati sapa Yakub wa ausa. Iku paring wasiat sapa Yakub bani ing pura-purane Yakub bila Yahudiyah kelawan agama Yahudi. Nazala mongko tumurun apa iki dawuh ampun tumsyada. Jadi versi wong Yahudi Nabi Yakub wasiat wong kon anut agama Yahudi terus dawuh ampun tumsyada. Ana ta ana sira kabeh syuhada Allah sing nyekseni kabeh. Id khadara ing dalem nalikane hadir Yakub bang Yakub wal mautu mati. Id qala dumadaan dawuh sapa Yakub li bani ma ta'buduna min ba'di. Mau te opo ta'buduna nyembah sira kabeh min ba'di ibadah. Qalu ngucap sapa Nabi anak-anake Yakub. Na'budu ilah, kan nyembah ingsun ing pangeran panjenengan wa ilaha abaika lan pangerane bapak-bapak jenengan. Rupane Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, iku Ibrahim Ismail Ishaq. Ilahan wahidan iku pangeran sing siji. Wa nanu halite kita lagu maring ilahan wahid iku muslimuna Islam kabeh. Ini kula terangno guys, dadi menyangkut niki niku sensitif, karena sensitif itu misalnya sampean nak maos tenggene juz tunggal Ihya wonten al-Islam wal iman hal huma bima'nan wahidin atau ndak. Jadi nak sampean ditakoki agama Islam agama di sinten, misalnya sampean ditakoki ngoten jawab dimulai zaman Nabi Adam mulai Nabi Muhammad istilah Islam. Kabeh ulama rata-rata darane agama Islam dimulai saka Nabi Ibrahim. Sampai saya kira bedheki karo mantu. Lah Islam tarife piye? Sampeyan ora tarif Islam. Islam. Rata-rata kita tarife Islam kan. Islam itu maca syahadat, sholat, zakat, haji. Lah ketika periode Nabi Ibrahim itu ndak lima ini. Jadi ku tauhid, mulane niki ketok nggih bener teori nek Islam be iman بمعنى واحد. Ini ujung-ujungnya tauhid. Ini kan فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ini kan orang Yahudi menginformasikan bahwa Nabi Yakub sing duwe anak pinten, golongane Yahuda, nggih, Nabi Yusuf, terus sinten, Bunyamin. Pokoknya anak-anak turunan Nabi Yakub ada di Bani sinten? Bani Israel. Ini di istilah no, apa kowe nyekseni saat Nabi Yakub mati, apa sing didhawuhna ning gone anak-anak iku ما تعبدون من بعدي. Terus قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Ini kita kabeh nyerah ning Allah. Apa kita kabeh Islam dengan tarif. Jadi ini mun kok ida usul fikih. Jadi mesti wonten makna lugat. Makna lugat itu makna yang diambil dari lugat. Misalnya Islam, Islam maknanya apa? Nyerah. Terus wonten makna tarif, misalnya makna istilah. Cara wong alim-alim misalnya makna istilah. Ini misalnya al-Islam niku kagak wa jenis makna istilah. Lah, setiap lafaz Islam disebut Allah ning gone Quran rata-rata makna lugat. Kecuali tenggene ayat إن الدين عند الله الإسلام. Agama menurut Allah itu Islam. Resikonya itu tinggi, jadi aliran sekuler itu lahir sampai niki ya Ramadan. Jadi berhubung Islam dimaknani secara lughawi, artinya kan berserah diri neng Allah. Mana kan buku-buku saat niki kados termasuk yang menggemparkan kan Yahudi Nasrani itu semuanya ya Islam, asal punya sikap menyerah, ya menyerahkan diri pada Allah. Jadi ini terus jadi masalah. Lah, repot ini mumpung malah Ahmad, repotnya santri yo bodoh bisa. Artinya ayat-ayat sing ngoten iham ngoten itu tidak punya jawabannya. Misalnya kados tenggene juz tunggal kan wonten ayat إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين, kan ayat 62 ya, ayat 62 surat Baqarah. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله, kan disejajarkan wong iman, wong Yahudi, wong Nasrani, Sobi. Mulane udah di masalah ilmiah. Mulane karo mantau ya, tenggene terjemahan Zuina pun kan sing edisi sing biru kan kula pun derek bener, ini kan termasuk disukani catatan kaki ayat إن الذين آمنوا والذين هادوا. Maksudnya diberi catatan kaki karena ayat itu yang dipakai Pak Quraisy Shihab, Pak Alwi Shihab saat mengatakan semua agama itu sama, karena tiga agama ini pernah disejajarkan dalam ayat إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. Intinya pesan kula tentang Pak Madun ya, tentang Mbak Lukman ya. Proses ilmiah yang mengarah pada bid'ah, pada nggak benar, itu nggak diikuti oleh proses ilmiah yang mengarah pada santri. Misalnya ini Mustafa itu apa bodoh, urusan roti, utang, urip. Wong sekuler tambah sinau mergo duwe funding, duwe duwe. Lalu kula nyesal karo mantu dadi santri dari segi ini. Kuswandri tambah ngalim, tambah kiap secara ekonomi. Ribet utang, ribet urip, ribet buras. Sementara wong sekuler kados Jil, kados Alwi, tambah sinau, tambah canggih. Ironi ayat yang mereka bikin hujah kita krungu ora. Tak balik. Kok jadi iso jawab krungu ora? Ini yang kisah nyata, kalau ini ada kisah nyata. Putrane guru kulo nanti ketemu Lil, ketua Jil, yang menyangkut polemik kawin silang agama itu boleh tidak. Nah, orang Jil kan membolehkan kawin silang agama. Alasannya Nabi saat menikahi Maria Al-Qibtiyah itu masih Nasrani. Lah, repotnya untuk Pak Madun, Pak Mustafa ora roh Maria Al-Qibtiyah statusnya amat atau garwane Nabi. Ora roh. Lah, misalnya garwa, oleh gak wong Islam nikah ahli kitab? Jadi kita bodoh ini kebuat kan, ya Mustafa Mustafa itu abah santri mesti itu ekonomi kan buat ini. Sementara wong sekuler cek sinau, kiap kan. Lha, kalau nanti seperti Bang Muat itu adik kisah, ya, pas rame-rame di Jil, masuk dan nyukani jawaban itu. Repotnya kan ya Armando, misalnya rame-rame ini sing contoh awam-awam ya. Panjen iki kula ngaji tak niati standar wong alim. Jadi aku ojo salah misalnya ngaji kok. Tok ndi-ndi. Soale kula ngaji standar wong alim. Wong Islam ngawin ahli kitab boleh ta ora? Boleh ta ora? Lho ya oleh, ana oleh kafir-kafir wong lah. Wong Islam oleh ngawin ahli kitab. Tentang ahli kitab kan ini. Lho kan pokoke ahli kitab saya, saiki wis versi muin. Versi kitab-kitab itu kan oleh ngawin ahli kitab. Lah, sampean tak takoki. Maksudnya wong Islam oleh ngawin ahli kitab piye? Wong Islam lanang ngawin ahli kitab wedok, apa wedok Islam ngawin ahli kitab lanang? Apa selang-seling? Eh. Nah, Islam jalur. Nah. Artinya berhubung keputusan kita ya, artinya sing Islam lanang mulai ngawin ahli kitab. Berarti umpama Maria Al-Qibtiyah saat itu andekan masih Nasrani pun pancen Nabi ya posisi lanang. Iku umpama tenan lho, ini umpama tenan itu prosesnya nikah. Dan prosesnya amat. Wis malah oleh wong kafir harbi. Halalnya faktor. Artinya ini tuh intine pesen kuning sampean. Polemik ini ku santri roh ora. Ya ora roh, kitab ya ora roh, tarae ora. Lah roh pas rame-rame ini digawe hujah oleh kawin silang agama, paham ya mantap ya. Dadi roh santri kaya Fuadin kaya Ahmad roh-roh krungu nek malah ngenteni. Sakwise peristiwa itu digawe hujah oleh kawin silang agama. Kan terlambat ngorban. Cara apa jawab terlambat. Jadi cara kowe ora ana wong Islam setengah bangan. Wayahe tangga loro iso nulung mergo secara ekonomi kuat. Kowe lagi kepengin. Citrame kalah, santri ora iso nulung wong, kok kirene kenemenen. Sementara wong setengah ra salat iso nulung wong mergo ora pati kire nemen. Nemen. Iku serepot, nek masalah ngono iku serepot. Lah masalah ilmiah saiki kita ngadepi koyo ngono iku, koyo masalah ekonomi ngono. Wong liya ora salat iso nulung wong mergo ora nemen kirene. Kita lagi kepengin wong nemen kirene. Waduh masalah ilmiah saiki kita ngalami kayak itu. Wong Islam sekuler sekolah ning masjid, sekolah maca buku kita, krungu ngono lagi. Asing kabeh madun ya ora ora tareh. Artinya ngene Kang Madun, ini sensitif sekali. Pas kita dengar, pas iku wis digawe hujah hal sing sensitif rupa-rupane oleh kawin silang agama. Kowe wis ora dijawab kan wong sampean cek nunuk-nunuk. Artinya fakih kita cek nunuk-nunuk oleh gak kawin ahli kitab. Nah, ahli kitab syaratnya kholiso, maksudnya kholiso piye? Sing lanang ahli kitab sing hidup piye? Terus status Maria Al-Qibtiyah saat itu kaya opo? Nah, ning tarikh kan jelas, Maria Al-Qibtiyah pertama dinikahi Nabi prosesnya pancen pertawanan perang. Jadi kalau Nabi, tapi intinya gini ngeten iki, masalah kita ini sudah sensitif. Makanya Quran itu dipelajari nak ugaman kepengen ngalim sing ayat Madaniyah. Ini sudah polemik tarikh. Jadi Nabi diprovokasi Yahudi, mat, kowe apa ora roh nak Nabi Yakub wasiat anak-anak kon Yahudi, kowe nggawa Islam aneh-aneh ae. Nabi Yakub ngomong anak-anak apa? Kon Yahudi. Jadi ini sudah permainan ilmu kelas tinggi. Makanya sudah saya bilang ini Madaniyah. Jadi ora ono mudeng Nabi dan demi watu jebruki tae karena ini ayat ilmiah, politik seruat ilmiah gitu, politik ilmiah dan tinggi. Paham ya? Jadi ini banyak ayat-ayat ngeten iki Kang Romanto, Kang Ahmad Duni. Nak gak wong alim gak iso karena ini sudah madaniyah. Kalau madaniyah sudah ruwet, sudah polemik. Sudah ruwet, polemik ini meruwet ono. Walamma qala yahud lin nabi alasta ta'lam anna Yaqub ya mama ta'usa bil yahudiyah nazala. Mus macam-macam ruwet. Jadi nak ngalim pas-pasan aman. Dia tuh untuk sanggup mulai ganteng, repot ilmiah barang. Gak ana kiai jenengan masuk surga, mate bodho pisan iki kiai ini ra mlebu swarga. Mau niki ge rezekine berlancar, oke dia ra lancar. Kiai bodho niku aman. Kalau tak kenal kanca kula Badrus, tak eling-eling tenan. Kiai wong paling engkek cara Badrus. Nah kok iso? Nah alumni ini teko, takoki. Iki kerja apa, Jeng? Nah cara aku tak jawab kata jenengan. Nopo nganggur. Kiai wong paling engkek. Wong sak urip-uripe puluhan tahun nganggur. Nah alumni teko, nah, jadi kerja apa sih? Sawangane kok bijak peduli. Mulane kula rada modern, Mas. Kula ngalim lah seneng kerja. Maksudnya kula nu trauma kritik. Di kiai wong paling engkek lho. Tak kenangan bener. Ayo madun misalnya ono wong, yai kula niku rezeki kula seret wis duha ngene ngene. Subhanallah. Eh kiai wong paling engkek. Ayo ora ora, nek wong paling engkek gak sadar. Oh, grono alumni itu aku lagi. Soalnya wah arif tahu ayo bisa. Itu jadi kerja apa? Akhir kan tuh jenengan. Oh, nah, jadi ini ngaji ngalim. Masalah ini ayat Madaniyah. Tilka utawi kabeh. Iku rupa-rupane periode Ibrahim, Ismail, Ishak iku umatun iku umat. Qad khalat kamus kelimat sapa umat. Laha maka sabat. Iku kedue umat manfaat kedue umat. Cara kiai kuno makne laha iku manfaat kedue umat maka sabat. Uti apa sing den lakoni walakum maka sabat. Kowe ya apa sing mbok lakoni al khitab lil yahud. Wala tusaluna lan ora den jaluki takokan sira kabeh, ora dijaluki tanggung jawab amma kanu ya'malun, ora urusan. Jadi periode Yakub, Ismail, Ibrahim wis kliwat. Mereka yo duwe amal sing iso manfaati. Kowe yo duwe amal sing iso manfaati, sing jelas gak saling urusan. Ada gak saling urusan, umpama bener Nabi Yakub ku Yahudi yo ora urusan. Umpama Nabi Yakub bener wong Islam yo ora apa urusan. Pada akhirnya ning ngarepe Allah sing dadi urusan laha ma kasabat walakum ma kasabtum, amalem. Ya amalem iku. Sing dadi urusan karo Allah akhirnya ya kasb. Ora kok mau teori, ora kok mau. Ini kan teori ilmiah. Artinya wong Yahudi iku bangga mergo ngrasa turunan Nabi Yakub. Paham ya? Jadi wong Yahudi iku bangga mergo rumangsa turunan Nabi Yakub, di mana Nabi Yakub diyakini ausa bil Yahudiyah. Paham ya? Jadi wong Yahudi iku bangga mergo dinasti Yakub. Yakub ausa bil Yahudiyah. Nah, kula paling seneng maos Ihya Juz 3, wonten polemik menyangkut dzurriyyah Rasul. Kita kok repot karo Romanto iki. Di misalnya kok kula kiai gede, tetep masyarakat tuh ndarani anak turun kula sing paling berhak mimpin pondok. Sajane nggih sae mawon apa netepi syarat, nak mboten. Lah wong liya sing ora alim gak berhak. Lah wong sing alim ora berhak itu kadang drengki, repot. Jadi ngaten ceritanya gitu. Jadi orang Yahudi itu punya keyakinan karena mereka ini turunan Nabi Yakub sehingga agama mereka benar dan kastanya lebih tinggi. Kados Alawiyin, Alawiyin teng Syria saat ini nuakal-nakal, ngeklaim dzurriyyah Rasul nuakal-nakal. Semulai ngaji hadis-hadis yang mereka mesti mlebu swarga macam-macam. Ini kan wonten jeneng hadis Ahlul Bait. Terutama sing versi Syiah itu ekstrim, dengan ini Al-Kafi fi hadis Ahlul Bait. Terus dari Imam Ghazali ngangge ayat iki laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Pada akhirnya ning ngarepe Allah sing penting ku amal, yaiku kasbuka, amalmu, kerjamu. Karena orang itu tidak adil, barang sing abstrak ya, barang sing abstrak kadang kita yakin. Tapi barang sing real kayak gak yakin. Ini bodohnya manusia. Misalnya ngeten nih, sampean duwe hizib telak santet. Berhubung santet Zaid, sampean misalnya duwe asumsi di santet Zaid. Santet Zaid kan gak ketok. Nyantet tenan ora ketok. Tapi kowe GR nak ora mandi iku mergo ditolak santet. Swarga kuwi ngoten, swarga ora ketok. Kita tahu-tahu GR mergo melok thoriqoh sawangane mlebu swarga. GR mergo dzurriyyah Rasul mlebu swarga. Tapi dari Imam Ghazali, ketika abstrak ini di fisik, no kowe ora keyakinan ngono. Contoh paling gampang ya. Nak amali bapak manfaati kowe, amal agak ketok mripat. Mbok sekali-kali bapak entuk sing mangan kira mangan wani. Sing fisik, sing kasat mata. Gak wani, mulai dari Imam Ghazali, Ahum yasyba'una bi akli abaihim wala yakulun. Apa mereka berani merasa kenyang? Gak usah mangan, cukup bapak itu sing mangan. Kenapa nak amal nek wani ngono? Ini mergo ora iso padha-padha iso dibuktekno ngono maksudnya, paham kan? Bapakmu mangan, nak kowe percaya amale bapakmu tok kowe ora usah mangan. Wah, bapakku wis mangan. Wani. Jangan-jangan hanya karena jangan-jangan kita ini tertipu karena nggak kelihatan dari Imam Ghazali. Memang mungkin kita ini sering ngoten. Bapak walim alama terkenal wali terus kita mantap ke bodoh. Nyatanya bodoh tenan, ora sinau ora dipikir. Karena apa? Gak ketok. Jadi barang gak ketok riskan sirik. Jadi mau sakniki si A untuk musibah. Sakjane cara Allah mergo gek mang subuhe qadha, gek mau berdosa nggo mlebu dosane. Iki sekaruan cara Allah mujma'ale kabeh hadis kabeh kitab sepakat nak wong mukmin kena musibah nggo ngurangi dosane iku jelas cara Nabi. Tapi GR berhubung wong iku mang duwe masalah mbek kowe GR mak ora kowe. Lho saiki sampean pikir mergo barang ra ketok. Tapi sekali barang itu ketok, kowe terus meyakini sesuai barang itu sing ketok. Misalnya ngaten, cah iku yang ditabrak Rumanto, sampean yakin sale Rumanto numpak mobil banter. Jadi ternyata kita meyakini barang-barang ra ketok iku khoyali, mergo sekali ketok kowe ora ngrumusno iku. Lah ning amal kita ini sering kayak itu. Jadi dari Imam Ghazali kelompok Alawiyin kalau meyakini karena dzurriyyah Rasul langsung mlebu swarga. Sekali-kali sing urusan fisik, dia meyakini gitu. Gak usah mangan bapak es mangan. Apa wani ya ngoten. Jadi repot. Paham? Padahal jelas cara Quran hadis ngukur mlebu swarga ora jelas amal. Memang kita harus hormat dzurriyyah Rasul itu jelas. Kita kena kita harus hormat. Tapi benten hormat sampai sampean meyakini mlebu swarga lho niku bertaruh. Sampean meyakini tiap anak kiai ngalim itu bertaruh akidah. Tapi nek sampean wajib hormat, hormat itu kan kitab peradaban lebih gampang kan sampean. Kalau wajib hormat terus. Tapi nek sampean duwe keyakinan akidah tertentu bahwa si A, si B mesti mlebu swarga. Sampean malah dolanan akidah. Oh. Lho ya. Butuh dalil Quran hadis ya kan? Paham gitu, itu masalah-masalah kita yang khoyali itu dari Imam Ghazali itu sudah pada titik terparah. Ini mau contoh paling gampang jenis-jenis kayak Mustafa yang setengah-setengah percaya dungo itu memang resikonya kan ngoten. Mulai Imam Ghazali sampai nyontok nang ngene, nak kowe pancen percaya dongamu mati, mergo saiki iso ndonga. Lah zaman kowe cek cilik ngerti mangan sering dituruti Pangeran atas nama apa? Kowe zaman urung iso ndonga, kowe sering kadatem kasil. Terus apa pasti kowe? Jadi mau sekali-kali ngimani Allah itu yu'tihi man yasha yahtassu bi rahmati. Sekali-kali yakin Allah ngekeki kowe krana fadhole, kena apa sih, apa suwide krana amal cek GR. Kowe iso ndonga kan paling gak sakwise entuk hidayat. Misalnya Pak Mustafa, isane ndonga bar mondok. Kan dia tahu umur 20 tahun sebelum itu atau 5 tahun sebelum itu jadi caci cilik iso ndonga kok iso mangan. Bareng saiki iso ndonga malah isane rezeki mergo ndongaku mandi seneng deh. Dewa awake itu kan. Lah ya kan iso ndonga. Keturutan atas nama apa? Mulane bener cara wong sufi kan jelas, donga itu ibadah titik. Donga itu nunjukno kita iftiqar ila Allah titik. Nyaman kan urip sama Allah. Beres kan malah nyaman kan? Semuanya macam itu mendewakan diri sendiri. Akhirnya kita harus sujud kabeh, kacau kabeh. Ini ngaji ra khatam kok ngadun bareng ngaji. Lha nek dipikir wonten lha iku sebenarnya wis karuan urusan rezeki iku jelas. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala rizquha. Jadi urusannya Allah. Jadi Allah wis ngilani urusan rezeki ku aku. Gak ono wong dawuh ora ono dabah sing gelem donga mbek aku kecuali tak ora ono. Ora. Ora ono. Ayo dari Imam Ghazali kapan? Terus kowe saiki nek percaya rezeki perkara selamat mergo hizib pembelaman kowe kayak cilik selamat terus ngeroh hizib nasor selamat sembrono apa ya. Bareng saiki iso hizib nasor nek sawangane kabeh selamat mergo tolak santek teh mati. Kembali ke teman. Iya. Lho, lha kan lucu. Zaman rong iso hizib nasor, sampean kok wis selamat nyatane sik urip mandiri iki. Bareng wis iso hizib nasor kok rubah. Awalnya tiap selamat krono tolak santek. Mau tuh hizib nasor niat ibadah kan nyaman, wis isine selawat gitu, malah nyaman kan. Ketimbang akhirnya ngoten niku ijab ngoten ujub ya cara bahasa santri ini. Lha kaya wong Yahudi zaman ujub, ngerasa turunan Nabi Yakub ngerasa bener. Sampai muni lan tamassana naru illa ayyama ma'dudah. Paling ben neraka wis delok ae, silam nenek moyang. Pikirane Yahudi. Nah, lha iku mau cara Imam Ghazali. Oke, nak amal gak ketok padha-padha ora buktine kan. Sing fisik juga bapak sing mangan. Lho ki ora aku maca sing iki. Apa berani mereka biotani PD kenyang, gak usah mangan ke bapak ewe. Mangan ra wani enak fisik. Wani sampean bapak tok sing klambiran kira usah klambiran. Gak wani gak wani. Dicek fisik gak wani. Lah padha kowe maca dolak santet. Tolak santet sawangane mandir, kenyataane ora santet tenan. Wani ki muni tolak tabrak mobil fisik lho. Jajal Peter Romanto LG. Digas sampean wani. Tapi nak santet berhubung kita kan GR mawon. Artinya koyali kita pada hal-hal yang enggak kelihatan itu tinggi. Jangan-jangan koyali ini. Ini jenis ilmu koyali. Yang paling gampang yakini selamat karena fadil Allah sekarang bener diridani Allah mujma'aleh nyaman kan. Taman ketemu Allah ini nyaman. Oh, duduk bareng gede roh hisub dan rumus mencari tolak sandet temuan. Biaya itu juga tuh. Suwantet sopo ramah. Nyantet itu sopo. Sing mari ramah itu sopo. Dari dongane mampu. Momen nak ditambahin ya rumah. Sing duwe ndek tok hisub. Untuk syarat kon diwane semuni tok malah kodak. Ala wali ora karo. Kula sering orang kiai kula jajal lah nyantet aku. Aji adek tenan. Ya repot wis mitos-mitos ngono sing ngeluh. Tapi sampe ora oleh ngomong ngono, sampeyan cek rentang kualat, nang kula ora kualat, tolak balak. Wis mati rasa. Cara kula makom wis mati rasa. Dadi wis niku. Repot. Wa qalu kunu hudan wa nasara tahtadu. Dadi niki ayat madaniyah. Dadi pun polemik ilmiah. Wa qalu lan ngucap sapa wong akeh, wong Yahudi Nasrani. Kunu nasara kabeh hudan. Dadi Yahudi kabeh ana Nasara. Kowe iku Yahudi atau Nasrani iku tahtadu untuk hidayat sira kabeh. Awal tafsil wa qailul awal Yahudul Madinah wa tsani Nasara Najran. Di cara wong Yahudi aku mesti bener Yahudi, cara Nasrani Nasrani. Kul ngucap sira Muhammad. Bal millata Ibrahim hanifa. Bali anut kita, bal nattabi, bali anut kita millata Ibrahim ing agama Ibrahim hanifa. Hale condong, halun min Ibrahim mailan anil adyan kulliha. Condong artinya menjauh, mana condong menjauh anil adyan kulliha dari semua agama yang salah. Condong menuju ila dinil qayyim maring agama sing bener. Di menghindari yang salah menuju sing bener. Wa ma kana minal musyrikin lan ora ana sapa Ibrahim iku minal musyrikin. Nabi Ibrahim ora termasuk wong sing musyrik. Qulu ngucap sira kabeh khitabun lil mukminin. Amanna billah, iman kita billah ma unzila ilaina. Rupane Al-Qur'an wa ma unzila ila Ibrahim minas suhufil asyri sange lempiran 10. Wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat lan anak-anak Yakub. Wa ma lan iman maring perkara uti kang den paringi sapa Musa rupane minat Taurat wa Isa lan Isa. Wa ma lan iman maring perkara uti kang den paringi sapa nabi nabi rabbihim minal kutubi wal ayat. Lan fariqu ora beda-bedano kita bena ahadi minhum kabeh tak imani. Fanu'minu biba'din wa nakfuru biba'din. Mongko iman kita kan sebagian lan ngafiri sebagian kal Yahud wa Nasara. Artinya wong mukmin itu khase iman kabeh rasul. Wa nahnu halati kita lahu maring Allah muslimuna Islam kabeh. Fa in amanu mongko lamun padha iman sapa Yahudi Nasrani bi misli ma amantum kelawan kaya oleh iman sira kabeh bi iklan ma. Faqad ihtadaw. Kalau imane wong Nasrani Yahudi sudah sama dengan kita faqad ihtadaw. Berarti sudah dapat hidayah. Nah persis, artinya cara imannya sudah benar seperti kita. Wa in tawallu. Rupa-rupanya apa? Buatan tafriq bainar rusul. Wa in tawallu lamun mengo sapa Yahudi Nasrani anil iman, fa innama hum fi syiqaq. Mereka pun ing dalam pertentangan. Fasayakfikahumullah. Mongko bakal nyukupi ing sira kabeh sapa Allah. Wa wasallu. Mulane kula cerita nggih, fisik iku ora kena dadi ukuran. Nggih kula bulan balen iki. Dadi Allah duwe tradisi ngaten, selalu gawe ukuran fisik, tapi kata-kata mboten. Misalnya ngaten. Nabi nak badhe perang. Pasukan wong kafir selalu lebih banyak. Terus Nabi untuk wahyu ke Allah, mat, kowe gak apa-apa pasukan sithik, 1000 musuh 3000 gak apa-apa, kowe mesti menang. Mulai riyen Kang Romanto, Kang Ahmad Dunya menang mesti ono fisike. Fisik misalnya wong kafir mati 1000, wong Islam mati 70. Artinya hak itu menang, menang cara fisik, termasuk perang menang. Tapi Nabi itu ya selalu diperingatkan Allah, itu ora mesti. Mergo urusan agama iku ora ana ukurane mbek menang. Mulane perang Uhud diparingi kalah. Mulane istilah Allah wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Ning kasus-kasus kayak perang Uhud, iku aku melihat antar menuso. Jadi Allah duwe tradisi kadang dilihat itu status kemanusiaan. Mulane perang Uhud Nabi kalah. Ketika Nabi kalah, ketika Nabi tahan telung kula bener kok kalah. Jawabannya oh wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Pancen iki urusan manusa, mat diwolak-walik. Jawabnya apa itu urusan manusa diwolak-walik. Jadi Allah itu melihat madun itu dua, melihat madun sebagai manusia, ya kadang kalah di Cina tenang. Kita itu wong sholat, wong tahajud, ya buruh wong ra sholat tenang. Nah, status urusan manusia. Irak itu buruh tenang dengan Amerika. Tapi ada kadang status yang jenis kebenaran. Iku kita wong mukmin, kita wong soleh. Lah kebenaran sejati ukuran menangnya pancen ya ukurannya versi Allah niku. Ora ono sing iso diukur mbek fisik. Nah diukur mbek fisik ya pancen mboten saged. Zaman Nabi Fathu Mekah. Iku ya urung Fathu dunya. Lah nek nakalan nak Nabi lah urung tau menang. Mergo Nabi terakhir hayatnya namung Fathu Mekah. Lah nek kowe sombong ngene urung Fathu Rom bal Faris. Ya ngoten cara nuruti iki, Bang. Lha ki fair-fairan cara. Kowe nek nganggo ukuran fisik, zaman iku Amerika Soviet, Romawi sampai Persia. Karena memang agama itu urusan menang fisik. Nah, umpama agama ukuran menang fisik ini nyoro sampean. Berarti sampean saiki iku santri buruh ora salat. Kiai mau cuma wakil bupati, Gusti ini bupati, kalah terus misalnya ukuran fisik lho ya. Paling gak kata riyen Masyumi ya tetep aja Presiden Soekarno apa PNI. Artinya nggak pernah menang kan ada kan pakai ukuran fisik. Mulane artinya fa inna hizballahi humul ghalibun, tentarane Allah mesti menang. Kita ini sering terkontaminasi oleh ukuran-ukuran fisik. Soalnya menang kita jadi presiden, jadi. Partai semenang. Nah, kersane Allah aku yakin mboten nonton, mboten fisik. Mergo Allah ora gawe rumah ini dunia kangge wong soleh. Jadi ukuran wong soleh sebenarnya teng akhirat niku. Nah, fisik mboten saged. Wong nyatane ngeten cara Rasulullah sakniki ngeten mau sampean jual ngono. Sampean nak percaya kula. Sampean misalnya bar perang Badar menang, menang wong kafir mati wae sampean menang. Sampean bar menang tetep zina, nggawa mobil, ya tetep togel. Iki cara Allah sampean dianggap pemenang apa pecundang? Nak sampean tenang nganggo ukuran Allah. Pecundang kan? Karena Allah itu tidak penting, artinya cara Allah tetap gembel kan, dianggap wong kalah. Artinya apa? Cara Allah berarti gak penting tenan menang fisik. Tapi misalnya diwalik Kang Romanto, Kang Madun perang Uhud, keok tenan wong Islam perang Uhud. Bar iku tetep zuhud, tawakal, seneng jamaah. Tetep seneng Allah betul. Tetep. Iku akal-akale wong saiki harus nganggo ukuran menang fisik. Mulane bener Nabi ketika perang dari Badar menang wong Islam kan bunga. Karena Nabi diingatkan رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. Mosok perang Badar ono sing umat Islam mayoritas, bahkan santri mayoritas itu janggal. Kena apa wong wedok kok kon nganggo pakaian cadar? Kita santri lah itu janggal fungsinya cadar. Engko ora asik tenan, engko wong do cadaran. Lha iku bukti lho, kita ini kan muslim, cek santri bisa muslim pas ah lah cara kabaran geger-gegeran. Kita kan gak sadar Islam, yo salat, yo tahajud, yo santri. Kowe janggal, keberatan, cara. Umpama cadaran kabeh keberatan. Sing salah wae. Iku artinya apa? Iki ngeri kan? Aku yang misalnya ahli fikih, dagangan apa yang nganggo cara fikih, nganggo sebut ijab kabul klaim temen. Niki kula ade jenengan, بعتك كذا, si tak muni اشتريت gelem temen. Ora dua kali saya kira ono sing buaya, dititip. Ini aku teori apa ya? Sing dagangan ya ora sing duwe, cara fikih kan karuan, sing sah transaksi bai' mustari atau wakil. Tapi perdagangan modern sing transaksi fuduli kabeh kan. Sing dikedu Romanto, sing edar wong liya. Wong liya titipno wong liya meneh iki cara fikih wis fuduli wong luwian kan. Di sistem perdagangan modern sing bergerak kan malah eksekutif marketing. Cara saya maklare kok dari bahasane engkek. Eksekutif marketing. Iki cara fikih mboten sah, ora bai', ora mustari, ora wakil. Sampean bodoh, sampean kulak roti. Sing transaksi bai' sinten? Nak tokone, toko sing mbok konsinyasi. Kon toko iku posisine apa? Wakil kan, wakile sampean. Sampean makilo cara fikih sah ta ora? Sampean ora maliku roti. Mboten sah kan? Syaratnya muwakil kan أن يكون ملكا للموكل به. Dadi kowe miliki sing mbok wakilno. Jadi mau fikih harus sadar ini lho. Paling banter kita tak khawatir sebenarnya itu Sayyidul Agama sebagai ngerti le oleh. Mu paling banter akhirnya terus nganggo hukum hukum nakalan itu. Jadi artinya apa? Aturan-aturan yang kita yakini cara fikih itu kadang kita tidak mungkin menerapkan. Mereka ngoten niku. Jadi kita wong soleh lah sepakat sih sampai mergawe wong soleh, ya gak maju lho. Kita kan, ya takon kiai paling soleh. Mbak jenengan kiai mergawe Cina, kok ora padha soleh, Mbak? Padha ora sing mergawe Cina ora maju. Mergawe padha soleh ora maju. Berarti ada nganggep soleh problem kan? Jadi kemudian istighfar, gaya tok kita meneh soleh. Ini kacau kabeh terus dibekis. Nah itu gimana? Bismillahirrahmanirrahim. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم بأحوالهم. وقد كفاهم lan teman-teman nyukupi sapa Allah ing nabi إياهم ya ing kufar. بقتل قريظة kelawan mateni Quraidah. Quraidah suku teng Madinah. ونفي النضير lan ngusir Bani Nadir. وضرب الجزية lan majibna jizya عليهم. Jadi zaman Nabi yang Yahudi Medina itu diusir saking Quraidah, Bani Nadir diusir. Riyen diusir ngantos tok Khaibar. Ya, jadi zaman Nabi mau menangi ngusir tiang Yahudi Madinah, namun dugi Khaibar. Terus ketika periode Umar diusir malih nganti dok Palestina. Yahudi mulai riyen jan mulane teng kurikulum SD Yahudi, cara sakniki SD. Niku kurikulum SD Yahudi pancen niku. Semua siswa Yahudi itu ditanamkan benci sama umat Islam. Mergo sejarah orang Yahudi dulu kan tempat di Medina. Pertama sing ngusir wong Yahudi kan Nabi. Jadi sausé mereka nyulayani janji kan diusir be Nabi. ونفي النضير lan ngusir wong Bani Nadir. Bani Nadir kelompok Yahudi. Dia teng Medina terus diusir di Khaybar. Zaman Umar diusir ke Palestina. Nah, mulane didadekno kurikulum Yahudi menyen. Wajib gedeng yang di wong Islam. Mulai cilik diajarkan itu. Mereka zaman sejarah kalah yang Yahudi mbek wong Islam. Jadi wonten sejarah ya, mana final. Sampai nak posisi ngusir dan tidak dendam, bagi sing diusir ada dendam. Eh ngono. Lagi kalau sampai nanti diwarai nenek moyang kita, di nenek moyang kita itu diperkosa wong Jepang. Diperkosa wong Portugal, emang tenan, kira orang Portugal lebih jajah. Mulane cara kuno-kuno, kok dukung Belanda, jajah buyut-buyut itu. Bal-balan Belanda we Jerman, wong kuno-kuno dukung Jerman. Alasannya Belanda apa? Penjajah. Enggak, sami Armando, kayak kita yang menangis sejarah di gedeng di Jepang. Orang Musa, nopo malah sampai nak moco cerita-cerita perkosaan zaman Jepang, terus jadi wanita penghibur, kan mesti mangkel. Lah itu jadi kurikulum dengan Yahudi di tanah kami. Isi nenek moyang diusir jadi Muhammad, Muhammad terus Umar. Lalu terus nanti saat ini pancen mati-matian. Jadi memang skala Yahudi yang dikuasai memang Palestina lagi terus Medina itu yang memang merasa merasa menjadi penduduk asli Medina. Ya. Terus, jadi Nabi pertama datang Medina rukun untuk Yahudi sampai terkenal Mitsaqul Madinah, piagam Madinah. Lalu rukun untuk Yahudi ini dalam rangka kesepakatan bersama mengamankan Madinah sampai serangan wong kafir Quraisy. Mergo Nabi jadi diancam diserang Abu Jahal CS. Paham ya? Bareng pas perang Badar tiang Yahudi itu saya buatan ngewangi Abu Jahal, tapi pas perang Ahzab ya, nah, pas perang Ahzab, Pak, tiang Yahudi pun kerjasama Abi Sufyan. Zaman itu Abi Sufyan dari masuk Islam. Perang Ahzab, Pak, presiden Mekah pun Abi Sufyan kerjasama Abi Yahudi, Abi Nasrani ngusir Nabi. Berhubung koalisi, malah negara ini perang Ahzab, perang koalisi, piro-piro Hizbun, Ahzab jamak Hizbun. Nah, jadi perang koalisi terjadi zaman Nabi. Nabi ngerasa pasukannya gak level. Gue dibiang kufaru Mekah campur Yahudi campur Nasrani, terus diarani perang Ahzab. Nah, perang Ahzab nak sing tarikh diarani perang Khandaq. Berhubung Nabi gak tapi terus gawe Khandaq, gawe Khandaq nih, gawe kenapa jenis? Parit. Jadi perang Khandaq di jeneng tiga, Khandaq, Ahzab, perang Dzatil Usrah. Wah, Nabi mulai mangkel dengan Yahudi, mereka perjanjiannya dilanggar. Artinya orang Yahudi tidak punya komitmen menyelamatkan Madinah. Bakdo perang Ahzab nih, terus orang Yahudi diusir. Paham ya? Jadi dulu pernah ada juga kerjasama Nabi dengan Yahudi, sama-sama membela negara. Mulanya zaman Mbah Hasyim Asy'ari ditanya, bagaimana hukumnya umat Islam bahu membahu sama pasukan nasionalis ngusir Belanda? Ya, hukumnya berdoa ke hubbul wathan minal iman. Dulu Nabi juga pernah sama-sama mempertahankan Madinah itu dengan orang Yahudi atas nama sama-sama warga Medina. Jadi nak mulai kalau ingin ngomong wala ini tabata ahwahumnya nggak boleh itu kita ngikuti ahwaul Yahud. Hawa nafsunya wong Yahudi, tapi nak ngikuti transaksi. Kalau Kang Romanto ngikuti transaksi benang kula eko Cina. Urusannya kita harus harus nepati janji. Wong transaksi ini banyak atas nama nggak nafsu, atas nama transaksi B. Kalau sampean kulaan gip ambek Cina, mesti mergawe gak iso kan dari Cina. Tapi mergawe apa jadi dari Cina roti, bualan mekari apa itu gak iso. Itu boleh kita ikuti, malah wajib ya, karena Allah itu suka orang yang nepati janji. Tapi atas nama hukum Allah memang wajib. Akhdul mitsaq itu wajib. Lah nggak boleh itu ngikuti ahwanya. Ngikuti ahwa artinya kepentingan Yahudi. Paham ya? Jadi kudu roh ngoten-ngoten. Nah, ini mulane kula mun bolak-balik matur. Niki ayat madaniyah. Jadi permainan ilmiah yang mun ruwet, termasuk ni wa nafyin nadir. Lan ngusir Bani Nadir. Bani Nadir Yahudi, wa darbil jizyati lan wajibno jizyah alaihim ngatasi Bani Nadir. Jadi wis diusir diwajibno bayar upeti. Gak mau mangkel ya, mesti wae mangkel, wis diusir diwajibno bayar apa? Upeti. Gelo, entek gelane. Dadi ana guli-guli pisan. Pancen kudu gedeng. Sibghatallah. Utawi agama Islam kelawan sibghatallah. Cara kiai kuna maknane celupane Allah, cetakane Allah, masdarun muakkidun li amanah. Utai lafat sibghatallah iku masdar sing naukidi li amanah maring dawuh amanah. Dadi aman kita kelawan sibghatallah bi fi'lin muqaddarin. Kelan fi'il sing ditakdir sababun Allah. Tegese apa lak-lakane Allah, ciptaane Allah wal murad biha. Utai sing dikersakno kelan sibghah iku dinu agama Allah alladzi kang fatara kang ngatur sapa wa ana sing soale ing atas din. Li dhuhuri asarihi ala suhbi kasubhi fitobi. Kaya wantar, kaya celupan jare kiai kuno man. Waman ahsan minallahi sibghah. Lan waman te sapa iku asane luwih bagus minallahi apane sibghatan apane celupane utawa napa cetakane. Ora ana sing luwih apik timbang cetakane Allah wa nahnu lahu abidun. Utai kita maring Allah wong sing ibadah kabeh. Kala ngucap sapa Yahudi Yahudi lil muslimin maring pira-pira wong Islam. Nahnu ahlul kitabil awal. Nahnu te kita ahlul kitabil awal iku kita iku wong-wong Islam, wong sing agama sing luwih dhisik. Wa kiblatuna te kiblat kita iku agama luwih dhisik. Walam takun kiblate Nabi Muhammad itu kalah dhisik mbek kiblate wong Yahudi, rupa-rupane Baitul Muqaddas. Walam takun ta ora ana sapa al-anbiya minal Arab, ora ana nabi kok Arab. Nabi Ibrahim, Ismail kabeh tiyang putih Palestina. Dan cara keyakinan wong Yahudi, Muhammad nabi salah alamat. Mergo nabi kok ora turunan putih Palestina. Nabi kok walam takun al-anbiya minal Arab, ora ana nabi kok wong Arab. Lah nggih, walau kana Muhammadun nabiyan lakana minna, utawa umpama ana sapa Muhammad nabiyan nabi lakana intina Muhammad minna sangka kelompok kita. Umpama Muhammad nabi tenan mestine kastane kasta kita, ora kasta kita nabi, nabi opo. Mulane sama nak kiai ngono ya kaya wong Yahudi. Ora turunan kiai kok kiai wis kok Yahudi. Kok Yahudi ngoten ora trimo, nek ora orang terpilih ora kok kelompok Yahudi. Jadi oleh wae Romanto ngi oleh Mustafa orang kiai butuh kiai bener ora nyesatno, ilmune cukup gak nyesatno. Lah nek kiai ra pati ngalim sing penting gak zina, wis gak zina gak mateni wong. Dosa cilik-cilik sing istighfar kan. Gak selingkuh. Nah, kita kowe kok iki ben sesuk. Panazala mau temurun apa ngene kula tuh hajunan. Berhubung kiai selingkuh diniati muka repot. Nah, orang kesini kisah nyata, bareng rame-rame nih Nur Iskandar mutah kan gue ke kiai kiai, aku dalil mutah. Jadi kiai kan repot kan mana. Nanti misalnya setengah orang awam zino dia alasan mutah. Lah lah sini kalau orang rondo jadi rasa wali ya repot. Lah niku, wah, untuk nakal di ilmu nih. Tiga ya. Kira nakal di ilmu nih repot. Mulane bareng Gus Dur takoki wartawan, kenapa sih kiai-kiai santri itu kok sering dosa? Padahal mereka kan orang-orang soleh. Loh, malah boleh dosa itu kiai sama santri. Kenapa Gus? Tahu caranya istighfar. Malah boleh dosa. Wis padha edan ya. Lha nggih catane sing iso bobol bang ngene. Bagi bang kan teman malah iso kan. Wis repot to ngono. Aduh nak anut. Ya bodoh ini gak utuh, kan rasa istighfar gak masalah. Heran. Yahudi cara berpikir ini. Umpama Muhammad itu nabi lah kan amin. Nah, yakin ana sama Muhammad itu minna setengah saking kita. Fanazala mengko temurun kul lagi. Ngucapo sira lagu maring Yahudi atuh hajuna fillah. Ana to gawe bantahan sira kabeh nek kita fillah ing urusane Allah. Apa kowe iku iso ngatur urusane Allah? Anistofa nabiyan nal Arab. Cek kowe seneng urusan bantah urusane Allah. Bahwa khalite Allah ya Rabbuna wa Rabbukum. Falahu mongko wenang kedhe Allah ayastofia yen to milih sapa wa min ibadi mayasa. Urusan kiai wong sugih kersane Allah iso wae. Apa ngangkat kiai saka ora turunan kiai, nyatane ora turunan kiai nggih rumus ngentasno WTS canggih ra karuan nggih sarojo. Ora turunan kiai di ide besar. Itu kan luar biasa. Artinya apa saged mawon gawe milih wong sing sangka kawulane sinten mawon. Falahu ayastofia min ibadi may. Sana nabi ra kudu Israel, sinten mawon sing kersane Allah dadi nabi dadi nabi. Sing kersane Allah dadi kiai malah iku berhubung mantan preman rumusnya canggih. Terutama hal satu itu. Dunia ini. Padahal nanti ku menang ketiga itu amal guna, itu amal-amal gitu. Walakum. Tapi gak repotnya kiai mantan abangan ngoten niku. Kelakoki WTS pinter karo mantan jawab muda. Ono kiai mantan preman takon. Pak Kiai, kamu kok cepet dapat uang? Nah, sebelum kiai saya memang canggih soal tilep-menilep. Jadi kiai mantan nakal gak repot. Jadi zaman kiai jadi terus no tradisi. Repot. Ada kiai kok disenengi cewek-cewek. Pak Yai, ini nanti kalau pidato kok menarik sama ibu lagi, sering kiai biasa beda. Repot lah. Ya, itu resikonya ini betul. Tapi sah, anehnya sah. Cara hukumnya awas sah. Kiai sinten mawon sah. Pokoknya Allah kersane saged mawon. Walana ilan kedua kita amal nanti amal kita walakum lan kedue sira kabeh amal iku. Sing penting urusane ku amal. Kowe duwe ngamal, kowe duwe ngamal. Sing penting manah lahu muktisun. Utawi kita maring Allah wong sing ikhlas kabeh. Am taquluna ana ngucap sira kabeh inna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat. Iku kanu hudan au nasoro. Apa kowe iku meyakini nak Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Asbat, anak turune Yakub Asbat, Yahudi turun Nasrani. Qul ngucap sira Muhammad, a antum a'lamu amillah. Ana to te sira kabeh wa a'lamu luwih ngerti amillah. Main klaim kowe apa luwih ngerti tinimbang apa corong Yahudi. Iki main klaim jadi sapa Ibrahim Yahudi Nasrani. A antum a'lamu amillah. Wa man adzlamu mimman katama syahadatan indahu wa man adzlamu. Wa man te sapa adzlamu luwih zalim mimman tinimbang wong katama kang nyimpen sapa man syahadatan ing kesaksian indahu. Ana ing sandinge man minallah. Wong paling zalim wong sing menyimpan kesaksian. Parupane wong Yahudi Nasrani kudune iku ngerti nak Nabi Muhammad iku bener. Cuma dia menyimpan kesaksian itu. Wa ma wa ora ana te apa iku bighafilin dat sing lali amma ta'malun saking apa sing mbok lakoni sira kabeh. Tahdidun lahum te dawa ma wa iku tahdidun iku tahdid. Tahdid cara Jawa maknane iku ujung-ujungi. Jadi sawangan iya tapi ora ya bener kan. Cara tiyang Yogya kan. Dadi kowe cung kowe nang dolan tapi maksudnya nglarang. Apa ya? Lulu. Nglulu ya tahdidun nglulu lahum ya. Tilka UTKB umat umat kot kholas leha maka sebat walakum maka sebat. Jadi eling-eling bahwa urusan nabi Allah itu intinya leha maka sebat walakum ma kasab. Jadi itu ono kasbu. Paham ya? Jadi sampean ra iso ngandalo ora kasbu, ngandalo turunan kiai, ngandalo didongakno kiai, ora iso kudu ono kasbu, kudu ono amal. Pokoke sampean ngakoni semua alaih. Jadi kita ketemu Allah ya ambek amal kita gitu loh. Ora ambek dongane wong liya ya ora ambek hal-hal sing fiktif kados wau. Karena nyatane ketika dijajal sing fisik kita ora wani, ya iku mau sampean percaya mbek kiai. Wah, liman wong di swarga mau didongakno Pak Yai, terus ngamalan saya naik. Kowe wani Pak Yai mangan kira mangan. Jadi ternyata itu tidak berani untuk hal gitu tidak berani. Jadi intinya kita kudu ngamal. Lu nak ngeten malah nyaman Kang Romanto. Misalnya, don ya, gue seneng kiai percaya mbek kiai. Misalnya percaya mbek Abdul Qadir. Nek ngeten nyaman, terus Abdul Qadir ngendikane, "Don, kowe nak kepen bu swarga. Ben di omah ning swarga, duwe nggo bangun masjid." Bener lah, sampean percaya si Abdul Qadir, duit nggo bangun masjid, bener. Cara hadis ya bener. Man bana baitan yo, bana masjidan bana baitan fil jannah. Artinya cara Kanjeng Nabi ya bener, pancen bangun masjid itu ono jaminan mlebu swarga. Si Abdul Qadir saat fatwa ini ya bener, karena gak nuruti nafsu. Tapi nak fatwa ini kiai saya kan wis kacau. Cung, kowe milih ida. Kowe ida seneng kiai. Lah kiai iku ning atine ukuran seneng iki bar salam kan repot. Silsilahnya duniawi. Artinya silsilahnya kan hadun nafsi. Kecuali ini, contoh seneng idam, wingi berantas WTS, wingi berangkas togel. Saiki nyumbang masjid. Artinya nggak terlintas sama sekali yang hadun nafsi bagi kayak duit aku, nggak ada sama sekali. Dan ini bener, nah itu banyak nggak ada hadun nafsi. Jadi aja ini cara agama itu gampang. Kita jadi kiai itu boleh, nerima uang dari orang lain itu boleh. Tapi itu tadi hadun nafsi itu berbeda. Mengenai zaman Ahmad bin Hanbal ditanya, ya Ahmad, kamu kok kadang malah minta uang santri kamu. Lalu, mari wong sufi-sufi sing jaluk ben dilem sufi padha wae. Dadi bentuk reputasi darani sufi ra jaluk wong padha wae. Dadi oleh ra jaluk ora krono isin apa bare mempertahankan reputasi. Malah repot meneh kan. Mengenai kata kiai sesat tak ngoten. Jadi kayak Mustafa misalnya bangun langgar, dia ini mau jaluk pejabat. Dia mau jaluk uang. Sing jaluk ben panitiane. Tapi dia tetep ora nak langgar itu hasil jalukan. Jadi sementing dia ra jaluk nyaman ae imam kan repot lah sok kiai nakalan. Lho, ya kita pasti ini nakalan. Wis do ngono kok repot. Lah iku hal-hal sing napa nggih, riyen zaman Yahudi Nasrani dialek ngoten itu kuat sekali. Permainan-permainan dialek mulan diarani ilmu kalam, permainan-permainan dialek ngoten kuat sekali. Ini wow, kalau bolak-balik ingin ngomongin Nabi Yakub itu diklaim Yahudi ya. Kita ya dua klaim-klaiman misalnya kata si A paling ngeri itu si A, Ahli Sunat saya ngurmat, NU itu saya. Si A nemen. Dimeyakini mereka kalau iman mbek Ja'far Thalib, mbek Sayyid Ja'far, mbek Zainal Abidin itu swarga tenan. Bahkan nyawa-nyawa beliau itu diyakini masih hidup. Ijek mengitari umat. Mulane sama anak saya Haddad Alwi itu semua memang deep sekali orang si A itu. Dia kata diba berjanji karangan yang si A. Jadi cuma kayak NU kayak Mustafa ora ora nak diba. Jadi diba berjanji ini karangan yang si A. Jadi pertama Islam masuk Indonesia ini pancen liwat yang si A. Cuma si A Zaidiyah. Tapi si A ini jelas ya. Sama tentang Nabi Wonokromo paling alim. Nopo bener Mbah Dewi Gus Bah niku si A niku si A. Cuma Syiah Zaidiyah. Mulane Diba' niku mboten enten nyebut Umar, Utsman, Ali. Memang Syiah. Lalu bisa ngaji Diba' mislu Zainil Abidin Ali wa Ibnil Baqir khair wali syukur mesti ngelem Ahlul Bait. Khase Syiah ngelem Ahlul Bait mau ngelem sahabat papat. Di Diba' sing ora ngelem Abu Bakar, Umar. Mboten enten. Ngelem itu Ahlul Bait, keluargane Rasul. Lalu mislu Zainil Abidin Ali wa Ibnil Baqir khair wali syukur. Pokoknya Sayyidina Ali kalian alir Rasul itu mau Diba' anu Umar bin Khattab, anu Abi Bakar, wonten mboten? Mboten enten, memang Diba' karena Syiah. Mana ngelem keluargane Nabi entek-entekan, misalnya niku sampean nak maca Al Hadisul Awwal an Bahril Ilmi Dafiq, segara sing mendalam, sing jero. An Bahril Ilmi Dafiq wa lisanil Qur'anin natiq, lisane Quran, aw ahadi ulama innas, siji-sijine ulama yang manusa Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Peselang Abu Bakar bin Umar. Untung Kiai Jawa kok madun ra, jadi kita ngaku rahasia. Ini saja nih bacaan kita itu Syiah sekali. Wabe ulama itu ijma, tiba karena ini Syiah. Yang saya Ja'far al-Barzanji ini Syiah. Coba Syiah Zaidiyah, tapi Syiah. Mulai orang malu ini, jadi Kiai Jawa itu repot. Tapi, ya tapi orang pada orang Syiah, ya senaknya tiga eno. Dan padahal jelas, kalau itu mau orang Abu Bakar yang tiba, Abu Bakar, Umar, Utsman. Dan Ali Rasul Ali, Babar, Said Ali Zainal Abidin, Said Bakir, Wabnil Bakiri Khairi Wali, Na'lam Said Bakir Khairi Wali. Langsung kan ya Rasulullah, Al-Fatah ya Jirotal Alami ya Wa Judi wal Karam itu pun Ali Rasul terus. Beneran kan Abu Bakar Umar, ini kan aneh sih ya. Mengenai nak ngelem Ali Rasul, an Bakri ini Dafiq walisani Quran Natik, aw hadi ulama inna siji-sijine ulama yang musuh Sayyidina Abdullah bin Sayyidina. Terus modelnya model Syiah. Iya, inna Quraisyan kanat nuran bene adalah qabla yakhluqa Adam bi alfi amin yusabbihu wa dzalikan nur wa tusabbihul malaikatu tasbihi. Falamma khalaqa wa ta'ala uda dzalikan nur fi tinati, itu model Syiah dan gara-gara model Syiah Kiai Jawa bingung jawab. Nak Nur Muhammad wis ana sedurunge Nabi Adam. Terus liwat sapa? Liwat babae. Wah, liwat babae di antara bae kan ono sing kafir kan bingungan dhewe. Salah dhewe meyakini kan bingung. Saiki ngene, termasuk Nur Muhammad jadi liwat Ibrahim yo, liwat Ibrahim. Ibrahim cek normal, cek waras. Bapak Ibrahim Azar, kafir. Lah pas Bapak Ibrahim liwat bapak. Dan dari bapak kamu bukan jawab, itu maksudnya ngene. Bingung kan? Gara-gara keyakinan ngono kan bingung dhewe nyikapi jawaban-jawaban intiqalu nurin Nabi ya. Salah ya cara berpikir ngono. Lho enggak. Ini awal akhiran dengan akhiran gitu. Enggak. Nah, sampai cara berpikir Nabi Muhammad tuh sing karwan wonten hadisnya kan ngeten, inna wastofani min kinana, inna wastofa Quraisyan min kinana, wastofa kunena kaza wa kata sampai wastofani min Quraisyin. Fa ana khiyarun min khiyaru sing wonten hadisnya kan Bani Adam itu yang terhormat tuh ini, aku sangka kelompok ini. Terus fa ana khiyarun min khiyar. Itu pun kuwabe ulama itu ijma, lan kula niki milah ilmu sing ijma-ijma sebenarnya. Kabeh ulama ijma, Rasulullah itu diutus justru untuk memberantas kasta itu. Inna akramakum indallahi atqakum. Bahkan sampai anak ngalim ya, namun mau Quran ngerti. Hampir 30% asbabun nuzul ayat itu karena keangkuhan wong Quraisy mau iman gara-gara ndelok Bilal iman. Artinya banyak ayat sing malah nyalahno wong Quraisy krana ngrasa kastane dhuwur, mau iman mbek Nabi mergo melihat di antara pengikut Nabi sinten Bilal, Amar, Suhaib, kere-kere. Artinya apa? Kelihatan sekali, kental sekali malah Nabi itu menghilangkan kasta-kasta itu. Ya wong kafir kurang ajar. Wis masuk Islam jek ngene aja. Jadi zaman Fathu Mekah pertama, Nabi kan ngendikan Umur Bilal, Mur Bilal, fa'adzin finnas. Jadi pertama kali baca Fathu Mekah kan Bilal kon adzan. Bareng adzan Bilal wong wireng. Iku komentar wong kafir Mekah, pancen wong terhormat. Alhamdulillah bapakku ora menangi peristiwa iki. Lah Muhammad ora duwe to jago sing gak ireng. Dadi syukure ra karuan bapak wis mati. Mergo ora ngrasa ino menangi peristiwa adane Bilal. Jadi cara santri kecelakaan jarak tenan iki kiai kere ireng. Gak terima karepe. Iki nang dolan entar saking angkuh. Repot tenan. Lah cuma ini wow, berhubung keyakinan si Ah model ngoten niku. Akhirnya kita kok bingungan jawab nyangkut intiqal nuri Muhammad. Tapi jelas tak dibak si Ah. Paham ya? Jadi Mun sampean tak contoh paling gampang itu, sampean tuh mulai أطفأت يا جيرة العلم يا وهيب الجود والكرم itu. Terus نحن جيران بالحرم حرم الإحسان والكرم. نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا. Jadi itu muji-muji tanah haram terus Ahlul Bait. Ini wah mulai Said Bakir malah sing dipuji pertama مثل زين العابدين Ali, Said Zainal Abidin, anaknya Said Husain. Jadi Zainal Abidin bin Husain bin Ali. Kurang ada Abu Bakar. Cara mereka mengkhianat, Abu Bakar, Umar, Utsman ada anggap gasap. Cara versi no, si A. Mengenai si A paling seneng ke Islam Indonesia. Mereka dianggap si A. Kemudian ini tiba. Nah, teng Bangil Armando, Said Said sing Sunni itu gak ada diba piyambak. Mereka mau nganggo diba itu mereka si A. Tapi kita jadi adat enak ya, enak diba ini. Jadi ya. Lah zaman ini saya bisa membuktikan kalau itu sih. Ini mulai ngoten. Masa Said Bakir mun periode tapi dilem ngoten وابنه الباقر خير ولي. Apik-apik wali ini Said Bakir. Wes yang jelas itu anti Abu Bakar, Umar. Cuma karena Syiahnya Zaidiyah itu buatan sabu. Jadi dia ini anti terus mau nyebut jenengnya, tapi buatan sabu. Orang anti ngenyek. Jadi mau nyebut tapi buatan ngenyek. Nah, misalnya nak tangkap kiai alim ini dari Islam Indonesia masuk, macam termasuk aliran Indonesia. Tapi yang wonten hikmah, umpama ora Syiah, juga dinyali revolusi. Ya, tak warai dunia ilmu ilmu sejarah. Jadi gini buat ya, Syiah itu punya tradisi revolusi banyak Hermanto. Mulane zaman Pahlavi jadi penguasa dan Iran, Khomeini ini revolusi. Berhubung Islam Indonesia termasuk setengah-setengah Syiah, di keberanian revolusi. Wali Songo itu pertama sing ngajarno Islam ning Jawa. Tapi beliau-beliau Cek Sugeng yang menangi di negara Islam. Ketika Raden Fatah diangkat jadi Raden nyerang Mojopahit. Umpama kok Islam Indonesia gawanane model madun ora ono revolusi. Iku nak ngono tenan, gak seperti negara tenan. Iku kelebihan wong Syiah. Wong Syiah banyak gak seneng. Jadi keyakinan wong Syiah, daulah yang tidak Islamiyah itu harus diruntuhkan dan diganti daulah Islamiyah. Dia perang tenan, jadi Wali Songo jadi panglima tenan, Sunan Kudus Sunan Joko jadi panglima tenan, dia perang tenan sampai kali Majapahit. Jadi buatan Islam kultural, artinya dia perang tenan, dia negara tenan. Ya akhirnya termasuk pecah jadi Mataram mriki ini, misalnya Jipang Panulan perang. Tumbak Ki Pleret di sini, Pangir sini, Pak Sabu sing ngalahno Arya Penangsang terus jadi tukaran nganti itu macam-macam. Tapi ini karena si ini. Lah hasil madzhab si kultus. Jadi nak darani Imam Khomeini dan ya, sami hasil kesultanan mirip gitu. Sultan belum kaji ya Sultan semula. Songo ora kaji kok ngasem mesti ngono dalane. Gimana Hermanto? Keyakinan ya kan? Jadi panjang ngoten. Jadi hikmah satu-satunya karena sia itu tadi keberanian revolusi. Ya sampean pikir, Wali Songo itu dakwah di Jawa dan beliau masih sugeng menangi gulingno Majapahit. Memang Majapahit saat itu sudah runtuh ya, artinya sudah tidak kuat. Tapi kan menangi bikin negara. Wali Songo kan menangi bikin negara. Jadi pas Raden Fatah jadi di Sultan, ini Wali Songo menangi. Jadi Sunan Kalijogo yang menangi. Sunan Kudus. Artinya nggak sekedar Islam kultural, betul memang bikin kendali negara. Ini terjadi faksi besar-besaran, terjadi perpecahan karena sudah sistem riasa. Nah, riasa kan rawan bentrok, rawan macam-macam. Tapi intinya justru karena itu, Kang Ngermat, karena Syiah itu di keberanian revolusi. Islam Ahli Sunnah tidak punya keberanian revolusi. Betul wani. Nah wani piye? Islam Ahli Sunnah misalnya dikan kundangan, tiga itu sebelah gue seneng. Alhamdulillah mungkin kundangan itu seneng. Oh, jadi kaum tertindas seneng, malah kon sabar. Limo. Enggak. Jadi nasihat betul saged nerima gitu. Memang hasil madzhab Syiah. Mulai teng Syria revolusi, teng Iran revolusi, teng Lebanon revolusi. Terus saat ini Irak revolusi. Oh, Kurdi ditinggal Saddam pirang puluh tahun malu, tapi dasar Syiah tidak bisa. Tunduk betul saya. Ini hasil Syiah nggak pernah kalah. Wah, ini tenang, menang tenang saya. Wadah Kurdi mulai dijual lebih gas pemusnah masal ini semua ngoten bisa. Malaysia. Mulane Islam tenggene Wahabi, tenggene Arab Saudi situ ini nggih Syiah. Syiah untungnya kok Syiah ini ngeten ya. Syiah itu kalau versi ulama-ulama Jawa kan ngarang elek Syiah. Iku dicap elek terkenal ke sabu sahabi, ya, dan dianggap misoi sahabat. Jadi kita itu aman sama pengaruh Syiah, mergo kita meyakini Syiah itu sabu sahabi. Kalau lagi pribadi, ya, buatan seneng mbek Syiah. Tapi dari segi revolusi ini kalau cocok, artinya cocok nih. Ingin sekali perubahan. Iya. Bawa perubahan. Ini wow, hikmah Wali Songo. Jadi sampean pikir Wali Songo niku kiai tapi menangi ngambil alih seni. Ini terprogram, Romanto. Jadi saat Sunan Ampel gawe Ampel Dinten untuk hadiah ke Mojopahit, ini termasuk sing diulang banyak Raden Fatah. Itu terprogram sekali. Raden Fatah diulang, terus diplot jadi raja. Lah, Wali Songo ora kaya kiai saiki, nggih legowo. Misalnya kayak Kalijogo ngerasa mau anaknya adipati, terus Sunan Kudus, jadi tahu diri, aku ulama ra pantes jadi khalifah. Di sing diangkat Raden Fatah. Terus cara Wali Songo nakalan, mestinya sing jadi khalifah ini Sunan Kudus, utawa sinten lah, pokoknya sing mboten. Ya ngerti lah, ini gak bakat, ini gak bakat. Raden Fatah sing dadi. Di Wali Songo menangi di negara Islam ini teng Demak Bintoro. Mboten kultural. Memang setelah jadi kesultanan ya wis sunatullah, Romanto. Kalau sudah jadi kesultanan, konsekuensinya kan kuatin ya friksi. Dengan periode anak mun tukaran. Periode putus tukarannya menang. Terus periode anak putus termasuk sultan ini, terus pundi Solo tukaran. Wah, akhirnya nek tukaran wong mesti percaya jimat. Akhirnya lahir mulai keris Ki Slamet sampai kebo Ki Slamet sampai telek kebo manfaat wis kena konek wis. Wes soalnya wong tukaran iki ujung-ujungnya percayane jimat. Percaya jimat, percaya kultus, klenek, wes repot. Iku mau selamat-selamat ide cara kersane Allah mantep ke selamat mergo bar ngombe uyahe kebo malah repot meneh. Luwe apik sampean percaya selamat kira ono maca kisah, iku malah ngeri meneh tiyang Surakarta. Untuk rezeki mergo bar ngrumat semalah iku semalah ra karu-karuan. Tiba manti sopo tilka umatun, tilka UTKB umatun umat, qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ini ngaji ayat madaniyah, jadi kalau terang. Cuman ayat makiyah malah enak untuk bukan termawon. Ini mari ayat madaniyah mun radi ruwet. Tilka UTKB umatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Jadi sing jenengan tanamkan betul laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Jadi kudu ono kasbu. Kita ngesowan Allah kudu ono kasbu, kudu ono amal. Wala tus'aluna amma kanu ya'mal. Sayaqulu sufaha bakal ngucap sapa sufaha il juhal sing sing bodho-bodho minan nas. Wong bodho sapa maneh bodho cara Allah. Atau orang manusia pinter, wong Yahudi dan musyrikin ma wallahum. Ma te apa wallahum mengokno apa ma, mengalihkan apa ma hum ing nabi. Syai'un sarafan nabi wal mukminin. Sesuatu apa sing iso ngalihno nabi wal mukminin an qiblatihim allati kanu alaiha. Saka kiblat sing dihadep. Ala istiqbali ya tegese madhepe umat fi salat dalam salat wa ya baitul.